Kembali tim Cimat punya cerita. Cerita ini dikirimkan oleh Purnomo di Cepu, Jawa Tengah dengan judul Misteri Suara Tangis ing Tengah Wengi. FM Istana Radio. Kedadian iki nyoto tak alami ing taun 1996. Nalika iku bojoku ditugasake ana ing desa. Bojoku bidan. Amarga ing desa kono ora ana bidane. Desa iki isih kalbu Kabupaten Blora. Sakwise nemoni Pak Kades ing kelurahan, aku lan bojoku banjur diterake ana ing omah dinas kang cedhak puskesmas. Sakliyane iku Pak Lurah uga pesen yen ora kerasan manggon ana omah iki, aku karo bojoku ditawani manggon omahe Pak Lurah. Nanging tawarane Pak Lurah tak tolak. Aku tetep manggon ana ing omah dinas kono. Omahe cilik 2 ngempyak. Kamare ana 3, sing ngarep 2, sing mburi 1. Sak bubare diresiki, bengi iku aku uga langsung turu ing kono. 95 FM Istana Radio. Panggone omah iki ngarepe puskesmas amung nyebrang dalan. Nanging jejere omah dinas iki omah suwung sing mburine ana wit-witan akeh yaiku nangka, pring, sawu lan asem sing gedhe-gedhe. Kabeh wong desa kono padha apik, gapyak, ramah tamah. Nalika malem 3 dina kira-kira jam 1 wengi, aku digugah bojoku. Dan 5 FM Istana Radio. Amarga bojoku krungu swara wong wadon nangis. Bareng tak rungokake jebule bener ana swara wong wadon suwe nangis. Nangise suwe. Aku ora gagas swara wong nangis iku. Mikirku iku mung suarane wong desa kono sing menawa wae lagi tukaran. Hananging malem 4 dinane aku krungu swara wong wadon nangis iku maneh, malah jam 10 wengi. Aneh, yen ana swara wong wadon nangis iku mesti ana swara asu baung jugut terus-terusan. Uga krungu swara manuk beluk.
omah suwung sebelah banjur ana swara tekek lan swara grodakan. Bareng tak tamat-tamatake kaya-kaya swara tangisan. Iku asale saka mburi omah. Nalika tak parani ana pawon, swara iku kok ilang kaya-kaya krungu meneh saka kekadohan. Aku ora wedi, amarga aku ora percaya karo bangsa lembut. Aku isih eling dina Kemis malam Jumat jam 11:30. Wengi iku lawang omah ana sing ndodhok. Bareng tak buka jebule ana wong lanang nganggo klambi ireng kalungan sarung karo ngomong. Pak, kula nyuwun tulung kalih bubidan. Bojone kula badhe nglairake. Aku banjur njawab. Oh, nggih Pak. Entosi sekedap, kula tak sanjang kalih bojo kula. Bojoku banjur tak kandhani. Karo ngringkesi alat-alat banjur aku lan bojoku budal ana ing omahe wong lanang iku. Nanging aku lan bojoku numpak sepeda motor. Pancen wis dadi tugase bojoku yaiku kapan wae yen dijaluki tulung mesti budal. Ora peduli esuk awan utawa wengi. Ora suwe aku wis tekan ana ing ngarepe omahe wong lanang iku. Omahe joglo, gedhe banget lan lampune padhang. Aku banjur lungguh ana ing kursi kayu sing ning jero omah. Bojoku banjur diterake wong lanang iku ana ing kamar wong wadon sing arep nglairake. Karo ndonga aku ngenteni muga-muga wong sing arep nglair iku bisa slamet lan ora ana alangan apa-apa. Ora pati suwe, aku krungu swara bayi nangis. Atiku ayem amarga bayine wis lair. Nalika wis rampung kabeh, bojoku banjur metu saka kamar lan nyelehake tas ana ing meja kayu. Wong lanang metu saka kamar banjur ngomong lan karo menehi barang sing dibuntel godhong gedang. Bu bidan, kula matur nuwun, bojo lan anak kula slamet. Kula mboten saged menehi napa-napa mung barang sithik niki. Mangke dibuka wonten ing dalem mawon nggih. Bojoku mung mesem. Aku banjur ngomong. Nggih Pak, matur nuwun Pak. Sedaya niku sampun dados tugase bojo kula. Kula kalih bojo kula nyuwun pamit nggih. Wong lanang lan wong wadon sing gendong bayiku banjur ngeterake aku lan bojoku teka ngarep lawang. Motor tak starter aku lan bojoku mulih. Teka ing tengah dalan bojoku kandha yen tase keri. Ora mikir dawa-dawa, aku karo bojoku mbalik. Sak tekaning panggonane, aku lan bojoku kaget. Amarga omah gedhe iku mau wis ora ana. Mbuh ilang nang endi aku ora ngerti. Padahal aku isih eling yen panggonane omah mau ana ing kene. Tapi anae saiki kok dadi kuburan sing sepi lan akeh pedhut. Bojoku langsung rangkul ana dadaku. Aku ngerti yen bojoku wedi. Amarga awakku dhewe ya merinding. Sikilku wel-welan lan sirahku jebobok. Saya ndredeg maneh krungu swara asu sing padha juguk. Aku banjur eling buntelan sing diwenehke bojoku, banjur tak buka. Jebule kunir sak gegem. Aku banjur ngingeti wit asem gedhe ana pinggir kuburan iku. Ing jero ati batinku ngomong, Apa aku iki mau bar-bathokan demit. ora
Ora mikir dawa bojoku banjur tak jak mulih. Kunir sing buntelan godhong gedang iku banjur tak tinggal. Tase bojoku durung tak jupuk mergo aku wedi lan ndredeg. Sak tekaning omah bojoku isih wedi. Turu wae ngrangkul aku. Bengiku aku ora bisa turu. Mikir kedadian sing bar tak alami. Swara asu isih krungu. Saka kekaduhan krungu swara wong wadon nangis. Bojoku tak lirik wis turu. Aku mikir, apa swara wong wadon sing nangis iku go swarane demit? Ora swara iku wae. Aku krungu swara kucing sing padha kerah. Bengiku tak rasakno kok kaya-kaya suwe banget. Ora krasa ngerti-ngerti wis padang lan aku digugah bojoku lan jupuk tas. Aku banjur budal. Ana panggonan dek bengi jebule tase bojoku isih ana ing pinggir wit asem gedhe iku. Esuk iku wae rasane atiku ndredeg lan merinding merga kuburan iku ketel banget. Terus banjur tas iku tak jupuk lan tak gawa mulih. Dina Jumat iki aku izin lan ora budal mergawe. Angen-angen ing jerone ati jebule bener yen bangsa lelembut iku ana. Sak lawase urip lagi iki aku ngalami kedadian aneh, ketemu karo dedemit. Aku go mikir apa gara-gara godha saka bangsa lelembut akeh para bidan, akeh sing ora krasan ditugaske ana ing desa kene. Bengiku bar magrib aku jagongan karo bojoku ing ngarep omah. Rasan-rasan akeh bidan sing padha ora krasan ing desa kene. Apa sebabe diganggu demit? Nanging bojoku tak peseni wis ora usah wedi. Kabeh iki dipasrahke wae marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Bojoku tak kongkon sing tatakatine lan pasrah yen sak wayah-wayah ngalami kedadian sing kaya dek bengi. Eling gedang goreng sing diawani Cik, banjur bojoku tak kon gawe kopi 2 gelas. Amarga aku ngerti Mbah Nyoto sing jaga puskesmas iku wis teka, banjur aku brok-brok nyeluk Mbah Nyoto. Mbah Nyoto, mriki pesek sore mriki jagongan riyen. Saka sebrang dalan ana ing ngarep puskesmas Mbah Nyoto jawab, "Nggih Mas." Banjur mlaku Mbah Nyoto nyabrang ing ngarepku. Mbah Nyoto banjur ngomong, "Pripun Mas Pur? Krasan apa mboten sampeyan manggon ning desa mriki?" Aku banjur jawab, Nggih Mbah, kula kalih bojo kula krasan lho. Lah wong pun tugase, lan jenengan pun dangu to Mbah jaga ing puskesmas niki? Karo watuk-watuk Mbah Nyoto jawab, "Pun dangu Mas, kula jaga wonten puskesmas niki. Nalika puskesmas dibangun kula sampun jaga wonten puskesmas niki kok." Aku banjur takon meneh, Sanjange Pak Lurah sampun kathah bidan Pak ingkang ditugasake ing mriki, nanging kok padha ora krasan napa niku bener to Mbah? jawab Mbah Nyoto, "Nggih Mas Pur, pun kathah bidan sing ditugasake wonten mriki ning padha ora krasan. Mbah niku sebabe napa? Napa Mas Pur mboten disanjangi Pak Lurah to?" Aku banjur jawab, Kula mboten disanjangi napa-napa kalih Pak Lurah. Napa bidan mboten krasan sebabe napa diganggu demit? Amarga dek dalu kula kalih bojo kula ngalami kedadian aneh. Wonten tiyang nyuwun tulung bojone badhe nglairake nalika sampun ditulung bojo kula gara-gara tasih keri. Omah sing gedhe ku ilang sing ana mung kuburan. Mbah Nyoto ora langsung jawab mandeng aku, banjur ngomong, wah, panjenengan ngalami dadian kados Mbak Yu kula, Yu Ngatemi, dukun bayi desa kene Mas Pur. Biyen uga ngalami kedadian kados ingkang Mas Pur critake. Yu Ngatemi nggih nulungi bojone gendruwo nglairke. Omahe nggih sami ana ing wit asem sing cedhak kuburan pinggir desa iki. Biyen Yu Ngatemi iki diupahi Mas sing dibuntel godhong gedang. Aku banjur ngomong, Lho Mbah, dek dalu bojo kula nggih diupahi nanging kunir dibuntel godhong gedang. Takone Mbah Nyoto, napa bundelan niku mboten sampean buka teng griya to? Pancen bener gendruwo sing manggon wit asem iku rada jahil. Bojoku banjur metu saka ngomah lan nggawa wedang kopi 2 gelas karo gedang goreng, karo nawani Mbah Nyoto supaya kopi lan gedang goreng disambi. Mbah Nyoto banjur ngomong, wah bedane Eva iki kok
repot-repot to, mboten isa repot-repot to, Bu. Banjur bojoku mlebu omah ndelok TV ing jero. Aku banjur takon Mbah Nyoto. Mbah, griya sebelah niku griyane sinten to? Kok dibenke suwung yen dalu kula krungu swara wong wadon nangis, Mbah? Jawabe Mbah Nyoto, omah iki biyen omahe Pak Renggo. Pak Renggo iku duda Mas Pur lan ditinggal bojone. Mbok saiki wonge nyang endi krungu-krungu ki jarine ya nang Surabaya. Lah omah iki karepe didol, Cung, ning ora payu-payu. Mboten cuman Mas Pur piyambak sing krungu wong wadon nangis, ning kula nggih sampun dangu kok krungu swara wong nangis wadon niku. Mbah iku asale saka ngendi ning sing jelas iku arwah gentayangan sing kesasarana ing jagate lelembut. Aku banjur ngomong. Oh, swara wong wadon nangis iku ceritane ngoten to, Mbah? Jawabe Mbah Nyoto, biyen ki ana Bidan ayu Mas Pur, jek prawan tugas ana kene. Ora suwe Bidan iku ora ana mbah nang endi. Uga ora pamitan karo Pak Lurah. Sakjane aku ngerti yen swara tangis iku swara tangis sing njaluk tulung. Yen Mas Pur purun benjing malam Selasa kliwon kula jak buka misteri swara tangis iku nggih. Dino jam 11 wengi aku karo Mbah Nyoto mara ana ing mburing omah suwung nggene Pak Renggo kuwi. Ing ngisor wit nangka iku Mbah Nyoto ngebyur kembang wangi karo semedi. Madhep ngulon semedine. Hawa adem banget, awakku rasane merinding. Swara asu mulai padha njuguk, ora pati suwe aku krungu swara wong wadon nangis. Ora roh wujute. Tak awasi Mbah Nyoto kaya-kaya omongan dhewe. Rada suwe aku ngawasi Mbah Nyoto banjur swara wong wadon nangis iku ilang. Banjur Mbah Nyoto ngadeg marani aku karo ngomong, "Mas Pur, wong wadon iku ngesake mergo wong wadon iku mboten sempurna. Iku mau nyuwun tulung kalih kula yen jasate diklumpukke dikengken mendem ingkang becik. Sanjange wong wadon iku gembonge dipendhem ana ing isor wit nangka iki lan sirahe dipendhem wonten kamar mburi omah dinas ingkang jenengan nggoni." Aku lan Mbah Nyoto banjur nyeluk Pak Lurah terus nduduk golek sirah ana ing kamar mburi. Jebule bener ana balung tengkorak ing kamar mburi. Awan iku wong kampung mendem balung-balung sing wis ditemokake. Jare Mbah Nyoto, matine wong wadon iku sebabe diperkosa lan dipateni Pak Renggo. Kedadian iki tak alami nalika bojoku tugas ana ing desa. Saka aku Purnomo ing Cepu, Blora, Jawa Tengah bersama tim Cimat.